Sirolah datolah sifatolah, sirolah datolah sifat langgeng gatan kena owah. Bismillah, bismillah kinarya pambukaning sedya. Rahayu, rahayu bahagia mulya. Sigra cakara saking papat palrupat, sigra cakara saking papat palrupat kalenggi perbane risang bapa. Risang bapa pinangka tetungguling dening para putra naga pertala. Risang bapa kang angasta pusaka pinangka piyandha risang bapa kang sinebat Curiga Kyai Naga Pertala kang den utus sakjroning warangka. Senadyan ta amung wujude amung wesi tawa, sejatine manunggaling cipta, manunggaling rasa, ya manunggaling karsa. Risan bapa angutus suriga ing papan pagelaran. Risan bapa kang ngutus suriga wujuding Kyai Naga Pertala kakang Kawejawantah wujude Sang Jawata Kyai Antaboga ingkang manggeni ing kahyangan Sapta Pertala. Sumangkah tlatah risan bapa Mulyana ambuka ing kiblat papat kalima pancur. Amandang mandeng ing pucuking brata amateng aji panca indriya. Duh ibu bumi, duh ibu bumi bapa angkasa ingkang anget repi ing griya kawula nyuwun panjangkung panjenengan. Sedya jangkung sedyaning para putra Naga Pertala. Yo kaki dahyang mili dahyang, yo kakang kawah adi ari-ari ingkang manggen ing bahu kiwa ya bahu tengen, ing suku kiwa ya suku tengen. Hanjangkunga sedyaning para putra. Sirolah datolah sifatolah, sirolah datolah sifat langgeng gatan kena owah. Gusti kang Maha Nasa ya Sang Hyang Taya. Hanjangkunga sedyaning para putra Naga Pertala wiwit purwa madya lan wasana tinebena saking balak pinagudha rencana pinanggih rahayu rahayu kang samya pinanggih. Sampurna sampurnaning jiwa kawan raga risang bapa jengkar risang bapa saking sajroning pendopo agung. Sigra jengkar saking papan parman risang bapa naga pertala minangka jangkeping kadang-kadang pinitaya jangkeping sedya risang bapa kang cacah kana sapa. Puji syukur mring danya sampun paring berkah mring warga naga Baratala. Lerep lerep sirep saknalika rep-rep sirep sidhep permanep datan ana gegodhongan kang sami rubah datan ana sabawane kewan kang sami Mugi tumribah. kang Ananing amung swarane pepujian kang sayuk-sayuk kapiyarsa kang kairing dening pradangga gamanipun Angiwi sugeng sasana agenya sang bapa Hastungkara Brata. Astori sang bapa kang samya hangrasa busana kabrahmanan Jawa hanelungaken jangga hanenglengaken karma jala wisi ing Jawata. Kang samya mandang-mandang ing pucuk ing grana amateng aji manca indriya babasan nutupi babagan hawa saka datan tedas godaning jalma jem setan priprayangan ilu-ilu banaspati mangenang-enengaken cipta risang bapa kang ngadhep kukusing dupa kang arum gandanya lumantar kukusing dupa kang kumelun kang gandanya arum angambar-ambar sumedhuling antariksa ya kahyangan ya Suralaya agawe gegiring para Jawata para dewa para dewi para hapsara para hapsari para widodara para widodari kang samya tumurun kang sapada sigra akrawi sumbering gara gara sumbering gara-gara kang giri-giri papan dunia risang bapa naga pertala ameminta kanugrahanipun Gusti mugia purwa madran wasana jupuh kang ginayuh sembada kang sinedya rahayu rahayu kang samya pinuju kanthi asasanti Suradira jaya hadiningrat lebur dening panastuti rahayu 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 sagung dumadi. Risang bapa kang sampe panjenengan cipta. Rasa ya karsa kang ben sedya manunggaling kawula kalawan Gusti. Sampun paripurna. Sampun paripurna. Paripurna anggere Sang Bapa hastu marang Bapa kunjuk marang kersanipun Gusti kang murda ing dumadi. Gusti kang panggono saya Sang Hyang Daya. Tungkap titi mangsa kala anggere Sang Bapa dina laksana. Ana Caraka. Ana Caraka anenggih utusan perbane Risang Bapa Naga Pertala. Risang Bapa kang hangasta pusaka pinaka piyandel Risang Bapa kang sinobat Cemeti Kyai Samandiman. Daya kantiasane pecut Kyai Samandiman kalamun kaseblak ing awang-awang prasasat langit sigar adu prapat ketamaken gunung bakal dadi jugruk, segara bakal dadi asap. Cumplorot sahyaning saking Mandrawa yen Cinandra kadya bledhek ing mangsa ketiga kadya bedah kawah candra hadi muka wah Naga Naga Pertala. Katarunga sagume bebaya kang samya tumeka Risang Bapa kang mandang mandeg ing pucuk ing grana hamatekaji panca indriya. Kalamun ana bebaya kang renudu saka angin sira telak bali menyang angin yen asalmu saka lemah sira telak bali menyang lemah yen asalmu saka tirta sira telak bali menyang tirta yen asalmu saka geni sira telak bali bali mring bongkoh ayangmu. Purwa madya lan wasana kalis lir ing sambi kala wah. Jayanya mandang-mandeng ing pucuking grana risang bapa amateng aji kala cakra. Mugia datan ana bebaya. Kalamun ana bebaya kang ridu saka jagat tan satra Bali pangitan yen asalmu saka jagat kidul satra Bali pangidul yen asalmu saka jagat kulon satra Bali. Bali mangkulon kalamun ana bebaya kang ridu saka jagat lor satra Bali. Bali pangalor. Kalamun saruda paripeksa kelakon lebur tumpur tanpa dadi sirna lelayu saking Ilahi. Rawe, rawe rantas malang, malang buta. Wah! Rogo! Naga! Tolo! Lir paribasan becik ketitik kang ala bakal ketara sapa wong kang nandur wekasane bakal ngunduh woh ing pakarti. Kalamun sira nandur woh ing kabecikan wekasane bakal ngunduh woh ing kamulyan. Kalamun sira nandur woh ing ala wahyuning bakal sirna. Beda guru aja ganggu, beda bapa aja nggodha, beda aji aja srei. Sedaya manunggal sedyaning dening para putra naga Pertala Purwa madya lan wasana jumbuh kang ginayuh sembada kang sinedya rahayu rahayu kang samya pinuju kanthi asosanti Suradira jaya hadiningrat lebur dening pangastuti naga Pertala jaya jaya slaminya jaya hanjayeng bawana. Wah! Rogo! Naga! Pertala!